Nggih momot ngono Nggih, nggih momot. Ngemot ngono, ngemot apa sing dimot? Ngemot nek ngemot ki lak nggone gulu ki mau, nggone tutuk mau. Baleni sirah kuwi mau, Mas. Sirah isine ngrah utawa getih. Sampeyan gadah to sirah? Duwe no. Jare isine rah. Heeh. Mbok dipecah. Lah nggih, monggo. Sugeng dalu Mak Cangik, Mbak Yuli. Sugeng dalu Pakde Bagong. Kok Pakde. Aku dianggap anake. Oh. Ya iya no. Anu mau ketemu nang Trans iki Mas Bagong iki ngendika ngono. Wis sampean iki pokoke wis anggap kaya anakku dhewe. Ki siwa. Nggih. Ngono kuwi njaluk dhuwit nek anake dhewe. Ya kok sik alon-alon. Etika Jawa ki alon-alon kok gek bener ya Mas ya. Ngono kuwi. Oh iya kana-kana. Aku ya bejo wae dianggap anak ngono lho. Ayo cilaka malah. Lah, pripun? Sampeyan sugih aku kere kok. Lho ora kok ngono. Piye? Ya amin nek sugih tak dongak. Iya. Amin. Sing penting ki sampeyan ki saumurane anakku ya wis bener tak anggap kaya anakku. Nah, ya kuwi sing arep tak rembug mau anakku. Ane tekan kene sampean kok ora kondok-kondok ra wae karo nyong ki. Lah kepriwe? Ayo sampean ki nang kene ki ngubung-ngubung dolan rono-rono ke punggung. Aja basane aja ngapak tak aku ora paham. Iki yo pancen turunan karo Temanggung kok ya. Oh, turunan. Sampeyan tekan kene iki wis dolan rono-rono ngubung-ngubung apa urung? Oh ya wis aku teko gasik ya, Mas. Ayo ndur tekan ngendi wae lehmu dolan, Dik. Kidul kono mau sing cerak bergaslor kae ngendi kae sing Oh kae. Bandungan kae kono kae. Tekan Bandungan. Heeh. Wong dijob ning kene kok tekan Bandungan. Lah dolan sing nek nggon dolan kono sik. Kae nggone cah wedok-wedok. Ayo. Nyanyi. Ora ya. Ambayo dolan kene ning Galpanas barang nek tekan Bandungan. Sing ngendi Galpanas? Ayo sing ayo nggone pondok itu Darul Nikmat. Apa? Ayo, Apa kuwi? Tempat apa? Ya wis pokoke tempat rekreasi. Sing marai wong relaksasi pikirane. Oh, berarti sehat semua awake. orang bisa mengunjungi. Oh ya? bisa. Namanya tempatnya apa? Itu anu Pasetran aset di dalam rumah tangga. Taman wisata dan Taman kuliner. wisata dan kuliner. Oh iya no, nang kono ono kuliner banget kok dipangan. Aku suka sekali kalau kayak gitu. Aku mau pergi ke sana dong. Manggal panas? Iya, mau. Ayo nek ngono, ayo karo wedok tok ono iki. ayo wong kono iki wong Oh, wedok jiwanan, tok. no. Wong kono iki wong dodol kok ya. Loh, justru malah iso anu membangun relasi yo kita nek wedok-wedok. Oh, dodolan anu, Dik. Kuliner kuwi mau. Kuliner. Kulinere mentah. Contone. Kulinere mentah apa? Mentah gene ngerti. Kuliner Wah. mentah. Oh, Loh, lah dhek kan wis menginjak dewasa. Oh, dadi iki sampean mampir Bandungan, terus oleh angin, terus dolan nang GP kono. Ah ngono sing menehi Sherlock ya kono kok. Ayo aku njaluk duwer. Duwer kan RB-ne kono. Wah iya. Ayo. Nek ngono sampean ya kerep rono. Alah ya rono wong aku tilik sedulur ning kono, Dik. Oh. Lah yo kene. Karo tumbas iwak. Oh. oh tumbas iwake ning kono, pasar iwak to. Ya pasar iwak, Dik. Kono ki pasar iwak nih sing cok tuku malah lele barang kuwi. Iwak. Iwak mentah. Kok ngerti iwak mentah Loh, jenengan doyan. Ya ora iwak mentah kok doyan ki lho. Nek digoreng. Ya doyan. Iki kecepetan lemu takon nih. Aku salah ya, aku coba. Kecepetan lemu takon jane. Iya. Wes rasa dibahas meneh. Wes, rasa alhamdulillah dibahas. menika saged sowan wonten dusun Dusun Ngimbon. Mana suaranya warga Ngimbon ini? Derek Bingang menika acara merti dusun jan gayeng rame tumplek-blek wargane wonten mriki menyaksikan pagelaran wayang kulit kanthi dalang Ki Yusuf Ansor bersama Ansor Laras. Paling ora ndongake. Nggih, nderek. Lah ya sik tuwa sik, Ayo, senajan to Pak Dalang ki wis ndongake ukih dirik-dirik matumpuk-tumpuk ning kaya aku karo kowe iki kudu ndongake. Kaya sampean gampang wis ndongake aku ya kudu ya. Sampe ndongane berarti. Ya no, aku biyen dipilih dadi wakil mudin kok. Masa? Iya, dadi wakil mudin. Aku tau mondok kok, Dik. Masa bentukan ngene iki wakil mudin? Sing penting dongane. Oh, iya. Bentuk kira ora pengaruh, sing penting ki pengalamane dalam berdoa. Oh iya, nek ono berarti sing tuwa ndongakne sike. Lah ya wis lek ndonakno. Kok selak kebacot ya. Aku ki nek ndonga mandi ngono. Loh, sebabe ngopo aku nek ndonga mandi? Apa? Ora tau ndonga aku kuwi. Oh, berarti donga sepisan mandi. Iki donga aku ki dijob 3 sasi tekan kene iki, 3 sasi donga tak lumpukke tak wehke wong Ngimbun kabeh. Oh, ngono. Apik-apik. Ayo muga-muga piyai Ngimbun tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Melimpah turah rezekine
sok nek turah kena kanggo sowan ana ing Mekah Madinah. Amin. Nek turah kena gawe omah. Nek turah meneh ya gawe omah meneh. Loh, piye maksude? Ya tegese ki gawe omah meneh ngono lho. Ora kok ndek bojo meneh ki ora. Ora entuk wong ndek bojone. Iso bojone loro. Kowe saka siji? Apa takon dower? Dower ki siji nang kene, siji nang kono, siji nang kono. Lah sampe lo ngadepi wong wedok siji komet tok ndadak arep nambah bojo iki piye? Lah, nah aku ora to, Dik. Aku wong mengene wae aku wis pelo dadak nambah. Wong tak ombeni obat wae aku wis malah iki Ora iso apa-apa. dombeni obat tuh malah minguk nengen wae aku. Batabet. Ya betul kok ngerti kadang. Kleset-kleset. Kaya kuas. Ah iya. Ora aku ya termasuk apa jenenge ular-ular nggo Mbak Anting. Manten anyar kuwi. Lho aku manten anyar lele. Oh ya jebule manten anyar. Lah iya. Ah ngono tak kandhani sok mbok kowe lek ndang rabi toting aku. Mbaya kosik, basa ngerti rasane piye nok. Anu. Jarene mak piar ngono. Ora. Ayo saiki angger wis jam 6 kene wayahe. Para tuane lunga no. Wayahe. Wayahe nglayani bojo ki maksude ki kaya Berbuat. masakke, kok berbuat. Ayo piye masak toh? ayo berbuat apa Berbuat masak daya masak di dapur. Jenenge wong wedok ki ya kudu patuh ro bojone. Betul. Aku Dadi tak takon. Bojomu kok iso naksir kowe iki kira-kira bojomu ki sak awak iki sing dipilih ki apane ya? Lho kan bentukane bojone ya padha ngono. Oh, bojone yang Ora. Iya, makane ya sik dipilih dekne ngono lho. Ora nek jerene aku tahu takon to. Piye? Jujur ya. Bojoku ki seneng apa nih? Ora tak takon. Dadi nek caraku mbiyen oleh bojoku ki pandangan pertama dari mata turun ke hati. Nah, Hei. dadi iki. Ora wae. Tangannya ini lho, tangane. Ngopo? Piye ki mau baleni? Dari mata turun ke hati. Koncone yang mendukung to, Dik. Oh, ngono. Dari mata turun ke hati. Dari terus- hati turun kemana? Ya turun kemana-mana, Dik. Mosok Masa hati. nangan kene takok. Mosok hati bentukane ngono. Apa kowe ngerti? Kuwi usus to. Iki Usus turah kuwi. Ono Usus usus. turah. Ono usus kok cendi. Lho, Aturane kuwi malah. Turahan usus. Sing penting wong omah-omah kuwi ora ana liya sing digayuh ki ming ayom-ayoming tentrem keluarga. Kaya piyai ngimbun kene iki. Piyai ngimbun ki basa wis ayem uripe, akeh rezekine, urunan ngendikane Mas Yusuf mau kanggo nanggapayang dalu punika. Tegese dalu iki dalu sing elok banget sing kudu perlu disyukuri 3 tahun sekali. Jadi oh menikah 3 tahun sekali. 3 tahun sekali. Kok suwi ya, Teh? Iya kan, iki kan rencanane mau acara Pak Bambang Hermanto kondo. Iki Mas pertama sampai dijawab karo Mas Yusuf, iki 3 tahun sekali. Ning insyaallah sesuk ki ora mung 3 tahun sekali. Bariki. Sesasi pisan. Sesasi. Iya, engko nek ndek duit meneh ora mung sesasi ben Jumat ki wayangan. Oh, dadi ben omah ngono wayangan ya. Iya, kene wong sugih-sugih. Lah iya jelas. Amin. Dadi nek piyai kene iki lak kehidupane tani, pabrik dan apa Mas kene iki? Kos. Perkebunan. Apa perkawinan? Perkebunan. Oh, perkebunan. Kulungku perkawinan. Aku Perkebunan. GP ngono mau nek. Kaya ra kelingan to, rono pisan ning GP ngerti. Dadi kene iki rezekine iki maneka warni saka arah kiblat ngendi wae bakal dadi rezeki ana ing ngimbun kene iki. Amin ya rabbal alamin. Saiki kos-kosan ki lho Dik, nang kene iki kos-kosan ki ora bingung kos cah sekolah. Lah napa mawon? Ayo cah dodol-dodol barang ki teko ngekos. Oh heeh. Lah kene iki Sik adoh-adoh Lah, ngono. mula kene iki aku kok ora umuk utawa pamer ora. Piye? Iki nyonto bojoku ki iso kanggo patuladaning piyai kene sing gurung kerja. Kok iso? Loh, bojoku ki nyambut gawe ngewangi aku lho, Dik, usaha bojoku. Oh, Kok usaha apa? Dodol, Dik. Dodol apa? Dodol gembos. Hah? Bojoku. Dodol apa? Dodol gembus. Oh, Lah, nek ketiga lho, Dik, nek ketiga cah nom-nom ki ngrubung gembuse bojoku ki wakih do tuku. oh gembusnya api-api. Ya siji tok. Oh, gembus Ning ki. dicuil-cuil. Gembus ki sing panganan tapi bentuknya kayak
Iya gembus goreng iki lho, Dik. Pikiranmu tekan ngendi? Ora aku ora tekan endi lho. Aku malah pengen ngerti gek gembuse kuwi ireng apa putih apa sik kepiye. Alah, nek udan iki lho Dik mah dadi ireng lek meko jembulen kae. Ora payu tak pangan dhewe. Apa kuwi mau jembu. Anu pinangan iki pamulutan. Jembulen iki metu jamure kuwi lho. Jembulen. Aku janenge wong nyambut Aja gawe. nganti salah lho ya. Wong nyambut gawe sing penting halalan barokah. Heeh. Yuk nyambut gawe, Nduk. Pamulutan. Dalam? Baguran. Apa? Baguran. Oke nganti iso saking dibagor. Oh, okehe. pamundutane saking akeh dadi Oh, bagoran. kuwi catetane wis pirang-pirang. Satu persatu bakal dipinangkani Iki Nggih. layange oke ning dite blas ra enek. Masa? Lah sekarang Kuwi aku ngerti kuwi wis dinten. mlebu transferan ya ora ono Tidak ning bisa kene kok. itu. Aku wis ngerti model-modelane dalang saiki. Kuwi. Lah ya ketara to bentukane we. Nek ngerti ya wis ora. Lho to. Tenan to, akeh sing mlebu rekening to. Ning kene ra ono ning apa rekeninge dheke kandel. Butuh kok. Ana lho dalang ra iso ngadeg mergo ngono kuwi. Bisa. Lho dalang ki ngopo kok ora gelem ngadeg? Ayo nek ngadeg piye nek dalang lho ngeprak mancal sinden tolakan. Lah iya. Anyang-anyangan bareng iso kok dheke. Saiki ngopo? Dalang kok silo. Lah napa? Lho, nek iki nek ndodok ngertine ngising. Dadine mulo nek dalang kudune silo. Wong ya kok ya ngono kok ya. Ya omongne lho. Lho, saiki omong ki mau jujur. Heeh. Peran Bagong ki suarane sarung ning jujur. Oh ngono. Nek sing dadi Bagong ki jujur kacang ijo. Dadi ya kaya yoga-yoga ngene iki, jujur Apa? kacang ijo. Dadine jujure ki ming lamis, ora tenan. Nek Bagong iki asli jujur. Lah, mulane kene kudu ana pendidikan. Melu dalang kondang nang kene iki kudu ngerti silsilaing awak sekujur, paribasan sirah. Sirah. Sirah ki apa to silsilahe? Isine rah utawa getih. Nah, nek wis terus bathuk. Bathuk ki tugase apa? Ngembat barang sing mathuk. Mata ki ngemot barang sing wis tumata. Kuping kaku tur jepiping. Apa to gunane kuping? Nek kanggone dagelan kuwi kanggo nyantelke kacamata ge ngrungokke. Nek kanggone nggone dalang beda. Apa? Kuping ki ge nyantelke tegesan. Oh Tegesan. iya. Ya nek udut tok Ora ono. Ora wong aku nganggo blangkon. Grono. Grono ki segere wis ana, tugase ngambu barang sing seger. Nek sing ora seger ra entuk dambu. Ayo. Contone kaya to Iwak mentah. entut barang kuwi. Oh. Oke, iwak mentah barang kuwi ndak boleh. Iya. Nek wis dijangan wis dimasak gento. Heeh. Ayo, Terus? Nduk. Ayo ngono ki. Meneh wis lambe. Lambe-lambe ki gaweane gawe ngendika. Dadi ngendika sing apik ben ora kowe lamis karo pangandikamu karo atimu lambe. Gulu. Gulu-gulu ku tegese ge ngulu utawa ngelek. Ngelek barang sing apik, sing halal lan barokah. Dadi gulu ki ya ana sing ge ngelek barang ora apik. Lah kene kowe ngeleke ciur. Siwe gena tak dumro kowe kok. Gena saiki mendeme wae ijeh kok. Ora. Dodong. Dot. Wis to urung tekan susu. Kok tekan kono to? Dodo bar gulu. Dodo kuwi dige ngemot pikiran. Hah? Ge ngemot pikiran dadi nek pikirane elek utawa susah nyesek. Dodo kok nggih ngemot ki piye to? Ge ngemot. Ge ngemot, Nduk. Nggih momot ngono Nggih, ben ora nggih, kleru momot. tompo. Lah ngemot ngono, ngemot apa sing dimot? Ngemot deh nek ngemot ki lak nggone gulu ki mau, nggone iya. tutuk mau. Baleni sirah kuwi mau, Mas. Sirah isine rah utawa getih. Sampeyan gadah to sirah? Duwe no. Jare isine rah. Heeh. Mbok dipecah. Jali membuktikan bener. ya. Untuk membuktikan iki we ya. Cek. Tak nulung-nulung kok. Cek, Piye? anakku jek cilik lho. Apa hubungane? Aku nek ndasku pecah njur piye? Ah diganti ndas tolo no. Dadi ndas korek ngono ya. Iya. Oke, dadi awak sekujur kuwi sing nyangga ki jenenge suku. Suku ki sikil. Dadi sikil ki tugase nggo lumaku. Lumaku barang sing becik sok ben oleh kasuwargan jati. Kok andang tekan sikil ki mau? Iya to, iki kabeh kesuwen. Wetenge urung. Weteng ki wadah sego. Sing diarani ki mejijer. Oh iya. Magic Makane mbok Jar. gawa nang ndi-nang ndi. Heeh, lah nek kepengin weruh centonge ya ning jero kene iki. Mosok centong kuwi. Apa wong ki mejijer? Kuwi gur Nek garpu. kepengin ngerti bantale ya ning kene iki. Nek kepengin bubuk nyenyak ya ning kene iki. Alah kuwi paling gur rapek kok.
Apa? Apek ngenyek iki tak kum pitung dina nggo rin sawu kok. Nggih, mbok menawi wonten pamundutan lelagon apa mawon? Ya, Nduk, kajeng, Nduk. Nggih. Endi mau? Apa piye to malah goleki? Saking Pak Rohadi, Desa Wisata Curug 7. Curug. Bidadari, Curug. Curug. 7 Bidadari, Sumawana. Sumawana, nggih. Live streaming kanthi layar lebar. Pun lagu ninggal katresnan utawi jenang gula. Ingkang minangani Mbak Niken utawi Mbak Anggi matur sembah nuwun saking Pak Sudarto Semarang transfer 250. Oh iya. Sugeng dalu Mbak Cange, salam kagem sedaya warga masyarakat Ngimbun lan Ansor Laras. Salam bagya mulya kagem Mas Yusuf, kula badhe nyuwun lagonipun sinom rujak jeruk matur sembah nuwun saking Bu Wiwik Sri Rejeki Temanggung. Oh iya. Pak RW di suwuni Oh diaturi kan nggih. Oh nggih. Nganu napa? Mbok menawi ngersake lagu apa mau kepara minggah panggung. Menika ingkang rawuh Bapak sinten kemawon Pak Lurah rawuh Kathah. Nitih panggung Bapak. Pak Lurah, Pak RW, Pak Pak RT, DPR rawuh. Pak DPR. Nggih, Pak Bagus, Pak Camat, monggo. Nggih. Nggih niku wau Pak Camat tiro sajenge nitih panggung nggih. Oh, Nitih piye numpak? Nitih numpak. Nitih ki piye to maksudmu? Kendaraan napa Oh piye? iya. Jeneng kene numpak sapa? Minggah wonten Minggah wonten ing panggung sandiwara niki, Pak. Aja nitih. Nitih aja nitih panggung sik eneng panggung. Sumangga Bapak. Sumangga Bapak. Kula. Ayo to Bapak. Enggak lah. Ayo. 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 Pak Camat lho. Iya. Sugeng dalu Bapak Camat anting Bapak kula anting nggih. Kowe iki Ya ngopo ya to? sik to sabar. Kowe iki ngopo ngreteli ngono kuwi? Iya jenenge Wong iki. Bapak Camat wae klemak-klemek lemah lembut kaya ngene kok mbok teteli kaya ngono. Nek sing lanang ngono kuwi sing wedok kudu ngimbangi. Nah, kuwi kanggo minangka tumbuh karo tutup ya, Ting ya. Lah iya. Cah kok modele kaya ngono. Nduk ke matur, Nduk. Injih Bapak nepangaken kula Agnes Bapak. Injih Bapak. Pak Camat menika. Lah njaluk. Nggih, kanthi asma sinten Pak? Nah, ngono kuwi lho, Nduk. Selamat Widodo. Pak Slamet. Pak Slamet Widodo. Aduh, hatiku rontok. Dek, wong matur nang ngene piyai agung kok ya alon-alon alus to ya. Ayo, Kaya ngene ngene iki iki lho. contone iki lho. Ndah Pak, anu keng ibu ya nganu Nggih. napa Bapak Camat ki jan Nggih. piyantunipun napa alus. Halus banget jan Pak Suryanino ketok sumunar daripada Bagong. Lah wong Bagong ki wong Lah ndampingi ya terus beliau kok. surem ngono lho kuwi. Kayak surem-surem Dewang Karo Kingkin. Enjing mbok menawi Bapak ingkang wonten ingkang badhe paring pangandikan ngoten Bapak. Oh sampun, nggih. Oh, nyekar Bapak nembang. Nggih, Bapak. Ajar ya. Oh, nggih boten napa. Nggih, mengke napa kula bukake, Pak? Apane? Apa kuwi catetan? Oh, catetan. Nggih, Mbak menawi. Ya engko nak lali bae. Oh, nggih, Bapak. Ya ampun, aluse wong lanang angel golek ngene iki. Angel to, Dik. Wong piyai pilihan kok iki ya. Ayo pilihan Camat. Pilihan dari Pak Camat. Ngersakaken menapa, Bapak? Ngersakaken. Ngimpi wae le. Oh, ngimpi. Ya. Yes. Langgam wae, langgam dhisik. Nah, iki lho. Nggih, mawi bawa mboten, Pak? Ya ora apa-apa. Oh, nggih. Manut mentai dia. Ya ampun, aku jan Bedel. rontok jantungku, Pak. Pak bariki. Kula nyuwun artane nggih, Pak. Nggih. Kok nyuwun artane iki lho. Lah ya saking manute iki lho mesti engko nggih. Lah Ngono iya. kuwi, Wan. Wong Jawa seniman Jawa ki sing merwira. Aja sampe kok njaluk. Awas mene Oh njaluk. nek ra wehi yo teko ngarep-arep. Oh jenenge ra wehi. Gong, Dalem. lagi iki Prabu Puntadewa ketekan Bendari Durga ya. Kadang yo lho saiki beliau aluse kaya ngene kok sing wedok kaya ngono.
Modele omah. Lah ya iki sik nreteli nek aku ngono ya isih lemah lembut rak ya wangun to nek aku nek anu etuk garwa Pak Camat ngono rak ya wangun. Ya ketok iki pas ngono wae. Lah iya kok. Umpama mbiyen Pak Camat kok urung kagungan garwa ki ya mesti ngepek kowe to nok. Ya mesti dipekke go Bali mesti ge pembantu nok. Ora aku di kair keras kok dipajang. Dipajang kok ki jero botol ya nok. Ning ora kabeh sing di air keras gak di Bangga. Tembangipun Terus heh. ngimpi, Mbak. Kamu itu masih di bawah umur. Tahu Wis enggak? wis 18 tahun. Ana siar keras kok ora kabeh ki yo. Ora tambah pun sepuh ki ora tambah. Pisan tok wis. Bapak ngendikane Pak Camat menika. Sampun kesel Bapak sepisan mawon. Wis. Untuk jamu. Kesanipun sih. Pak Camat. Boten keselan. Sembah nuwun Bapak. Inggih. Ngeten Pak. Matur sembah nuwun lho Ngeten, Bapak. Bapak matur sembah nuwun. Lho iki kok kata-kata menika menyindir Bapak. Matur sembah Menika nuwun, Bapak Matur ngeten. sembah nuwun nggih Bapak. Matur sembah nuwun lho Bapak. Ya ampun. Pak, kula Allah mboten Bapak. kula mboten penak Wonten lho, Pak. kata-kata wah sembah nuwun sanget Bapak Pak Camat, inggih. Pak Camat, kula mboten penak lho nek ngoten Nggih, Pak, niki pun di Pakai wulu, Pak. pirsani kathah, Pak. Pak. Nggih Pak, Camat. mboten napa-napa Bapak. Pak. Pak Camat. Kadani ya lho. Piyayi iki nek sregep sedekah ya Nah, Pak. mugi-mugi berkah. Amin. Rezekinya Ana unen-unen no, mengalir, ana napa? unen-unen. Khairunas anfa'uhum linas. Kuwi sebaik-baik manusia, manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Contohnya kaya Pak Camat ngene iki to, Lah iya. kerep sedekah. Wong ngene iki lak kaya wong awake dhewe iki genah wong membutuhkan Kanggo tadi. fakir miskin Leres. kaya panjenengane ta? Loh, jelas nek iki ora mung tak ge fakir miskin, Dik. Apa? Iki aku duit ki wis kerep nyekel. Iki dit ora tak gawe aku dhewe, tak wehke yatim piatu. Yatim piatu Lho aku nduk. Lah kok Lho lah bojoku jan yatim mulia piatu. tenan, lho. Lah bojoku yatim piatu. Kok. Oh, lah ya gur mlebu nang dompete bojone ya padha wae kok. Ya tak sedekahke sing penting. Nah, nek. Terima kasih sembah nuwun Sinten malih sanget menika Bapak nggih? Camat. Bapak perangkat. Bapak perangkat yang lain monggo silakan untuk menyumbangkan suara emasnya ya. Nggih, Ibu Kepala Desa, Oh, Ibu mobil Kepala dereng kondul Desa. perjalananipun Ibu Diah Pusposari Sarjana Ibu, Ekonomi. monggo Ibu. Please Ibu, please. Please, cepet please. Please. Ojo kok arang-arang. Ndak beda kahanan. Ora waspada nyamari. Mergane bener, innallaha ma'as sabirin. Hubungane apa? Apa? Pak RW, Pak RT, Pak RW, Pak RT, Pak Dukoh, Pak Ibu Lurah, Ibu. rawuh. Sampun rawuh? Dereng rawuh? Oh, dereng. Oh nggih, nika nitip kemawon ngendikane bapake kene mau. Oh, nggih. Nitip donga. Nek nitip ki ana wujude nek biasane, Mas. Nitip donga kok, Mas. Donga wujudnya dikabulkan. Kamu tuh Oke. jangan seperti itu loh ya Yusuf. Aku seperti ini kok tidak seperti itu. Iya. Mbak menawi minangkani lelagon ingkang sampun Ki, wonten rumiyin. Nyelani waktu, Mbak. Heeh. Mas Bagong kon mimpin donga kanggo almarhum Bapak Saidun sing Oh, daleme nggih. murid. Nggih. Oh nggih. Kirim Fatihah, Mas. Nggih. Oh iya. Nuwun sewu kagem para Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati. Sawetawis kirim doa kagem panjenenganipun almarhum Bapak Zaitun, Bapak Haji Zaitun. Mugi-mugi dipun tampi amal kesaenipun, dipun tampi wonten kasuwargan jati, kasuwargan jati Allah Subhanahu wa taala. Mugi ingkang dipun tilaraken tansah pinaringan sabar lan ikhlas. Khususon almarhum Bapak Haji. Bapak Haji Zaitun Al-Fatihah. Iya karena aku tuh ya karena setahun itu Rasulullah Mustaqim syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matur kenging panuwun mugi Gusti tansah ngijabahi. Semanten Mas Yusuf sawetawis. Nggih. Terus arep medun ngono apa piye sampean? Angge manut wong kula wis lunas kok. Oh begitu teko ngono terus Pak Bambang, Mas niki mengke damel sangu nggih timbang kula mengke kewengen kasep turu mboten ngerti. Oh nggih aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngendika ngono. Iya. Minangkani tembang, ki mau Mbak Anting disuwun nembange Podang Kuning, Nduk. Oh iya. Niku Mas di Saking panyunan saking sinten? saking dene kok. Saking Pak Rohadi, Desa Wisata Curug Tujuh Bidadari. Pak Rohadi. Oh, Bidadari. Mapanipun wonten ing Sumawana.
Sumawana ki ngendi, Mas? Sumawana ki inggil Bandungan. Weh. Asli arah Bojo. Sampai nek Bandungan ki arek saka Bojo ya iso. Ah ngerti ku sing nggon kelap-kelip kae. Ayo pancen ki liwate nggon kelap-kelip kuwi kok. Oh, jalure ta? Kadang co genah goyah imannya kok. Ora Piye to? Lah nek aku ki ngestoke dawuhing guru. Piye? Ngendika piye? Ayo monggo. Yo. Nadyan wujud teh. Nadyan wujud temong peksi. Nah iki saiki agidong werdine, Nduk. Ngapa? Mbak Anting bar krama ki agidong werdine podang kuning. Tandani. Tandani. Oh, iya. Tak sawang saka sisih bar de bojo ki glo lambene iki saya manjung. Ayo. Lambe kok mancung. Ha iki saya maju ngene mod. Aku iki dadi wanita jan idamane para priya. Waduh. Ya ora maksude sifate paling. Ora idamane wong siji ora para. Nek para ki dadine wong akeh. Wis seneng wong akeh. Ya suami saya saja. Iya oke. Dilakoni sing kanthi lahir batin ya, Mbak ya. Aku ki wonge setia tenan lho, Wah, Mas bener. Dalang. Ning arep setia-setia oke jeneng wong omah kuwi mesti akeh pancobane. Hanya ta? Iya. Mula ya kudu sing ati-ati. Ya ora, ya aja nggodha. Anggepe kene ora nggodha kok. Wong kono iki gek latihan ning semangat atau tetep amen Aku nggodha? ora nggodha, Mas. Ngopo? Mergane tau nggodha ora direspon. Jebul nggodha ra diris. Iya nggodha-nggodhane rondo piye? Lho sampean po? Oh, udah aku. Lah sing tak godhok ki kowe. Aduh. Ning wakil liwat zaman semono Piye? simpel ya ta? Iya. Lewat sapa? Lewat sapa? Semplak. Oh. aku kira doyan karo kancaku dhewe, Mas. Wah. Soalnya bocahnya ora beneh. Ora genah bentuke apa-apane. Ya kabeh. Wah. Ngono-ngono saiki ning Jakarta lho. Oh iya, Mas ya. Dadi bestak. Lho, Dik, njur saiki bojomu nek ning Jakarta niku njur kuwi piye nek kangen? Lha sapa sing ning Jakarta bojoku? Lho bojomu jarene ning Jakarta. Ora nek bojoku, semplak sing ning Jakarta udah bojoku. Oh, semplak kudu bojomu kaya? Tak kira semplak iki dadi bojomu. Ha iki malih dadi wayang ki. Ha oh. Kok jele. Ayo, Nduk. Agawe talining brong. Mbiyen dek urung krama ya ta, Nduk. Iya. Ngertine Dereng. penggemar podang kuning, manuk podang kuning. Kok ya pas aku kok sing kon nembang manuki pas aku ya. Ora apa-apa karang uripke kabeh ki semua ayo kan. Iya. Ayo, Cok. Ayo, Cok. Alos manis toremra ati. Wasuwe Waswenggan kula lono goleki. Lho apa ora apa nyempil dadak digoleki. Sing koyo menjentit ya, Nduk. Si podang jenar iba bunga atiku. Nyanding bisa dadi